Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh dulur, jumpa lagi. Selamat datang. Nah, bengi iki ayo do mengikuti utawa ndelok kemerian malam takbiran ning desaku ya lur ya. Dadi iki ana ing RT ku iki arep mengikuti takbir keliling. Kayak iki menyiapkan sound system di atas kendaraan atau ning dhuwur pickup ya lur ya. Nah iki posisine wis metu saka gang, kayak iki wis ning dalan gang sing rada gedhe iki wis antri ya, dadi antri engko jejer-jejer terus engko diatur sing ngarep sing ndi sing mburi sing ndi ya lur. Nah iki wis siap-siap wis garing ngenteni sing saka RT liyane, kayak engko nek wis kira-kira kompak wis kira-kira engko ki wis ready kabeh siap kabeh terus engko mubeng metu ning jalan raya ya lho. Nah engko kemeriane kaya ngapa gending ya iki ning desa ya lho. Ning desa iki suasanane urung pati rame kaya nek ning kota ya, dadi kendaraan-kendaraan ki urung akeh ya, wis akeh tapi urung seakeh nek ning kota ya. Nah iki sound system sing saka RT liya ya wis ngantri ya lur ya, kayak iki sing sound system iki rada gedhe iki dideleh ning ngarep dhewe, terus engko sing saka RT nggonku kuwi engko ning bagian rada mburi, dadi engko nggo antrian sing rada mburi ya, dadi sing rada gedhe sone kuwi ning ngarep, terus engko kendaraan-kendaraan liyane ning mburine, engko terus sing rada mburi akeh sound system sing saka RT kuwi. Nah mubeng iki kaya ngapa terus liwat nanti wae engko ayo dadi simak ya. Dadi kemeriane kaya ngapa nek acara takbir keliling ning pedesaan utawa ning desaku iki kaya ngapa ya. Tapi takbir keliling bengi iki ora di lombakan ya lho. Kadang nek neng kene iki le acara lomba takbir keliling kuwi nek lebaran haji ya, dadi pas takbir keliling Idul Adha kae. Tapi nek Idul Fitri ngene iki ya ming takbir keliling biasa, dadi ora dilombakan. Beda karo nek pas Idul Adha. Idul Adha kadang dilombakan, dadi nggawa maskot ngono kae ya lur, ana sing gawe apa, gawe sapi, ana sing gawe wedhus, ana sing nggawa patung-patung apa ngono kae. Tapi nek Idul Fitri biasane ming sederhana ngene iki ya ming metu takbir keliling ning jalan raya mubeng-mubeng, terus engko nek wis sayah ya gek do bali ning ngono kuwi lho. Dadi ngene lho, walaupun acara takbir keliling bengi iki ora dilombakan sederhana, tapi setiap pertigaan perempatan iki kabeh dijaga karo keamanan ya, karo keamanan. Dadi takbir keliling utawa pawene iki men iso rapi tur ora papasan karo liyane ya. Dadi arah iki satu jalur nek ngomong kabeh kayak mubeng lho.
jadi ora bakalan iso papasan kayak engko ora iso macet ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Iki ono kejadian tak terduga lho. Jadi kendaraan sing ngangkut sound sing ning ngarep dhewe iki trouble ya. Trouble jadi kendaraane macet. Jadi iki di dandani sik ya. Iki pawene nganti kesale rombongan budile ya. Sing rombongan nggonku mau bablas tapi isih carry siji mergo trouble kendaraane. Kayak iki disale rombongan liya. Oke, beda gandeng kendaraane sing trouble. Iki videoku tak cukup guys semene sik, aku tak ngoyak ya, tak ngoyak sing rombongan nggonku mau wis tekan ngendi ya lho. Matur nuwun karo dulur-dulur sing wis nonton, aja lali like, komen karo subscribe ya. Ngoten niku mawon kupadan nuretuwa kathah lepat nyuwun pangapura. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.